aku liung no lono rene berloake galo kai aoi ko uang ko heng uang witi witi timun sajane ragu mun ko galo kai
padha nyatane yen priko burung ake semangate yen to banyung nyemberake patriyane. Wae yoger ayo aceh inget karena takut kantor kula semono Pak E nyuwun aceh. Dipanakani Pak E mugi-mugi saged kagem menjatuh panjenengan aja. Ayo le awas cok yo lo ayo Pak E toko ketat nek rapatan bare karematan padha karo jangan ketat toko ketat nek rapatan bare karematan padha karo jangan ketat. Lali lali bang tresno tak bisa lali. Bojomu sesok pasilin asak-asak yen ora rame kaleni yen tak rasane penak tak gawene asak-asak bojomu tak ampo selawase yo ho. Goyangane kaya ngono, goyangane.
kowe. Yo. Masih bersama Pak Koyoban seni dari Kuda Lumping Seterubun. Berketepatan di Tolarjo. Bersama si Dorukon yuk mangar mangar oh ayo lawe oh hey yo oh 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 rambutku. Yo.
Oso e o e e Mugi-mugi saged dhateng japi panjenengan.
lo bocae. Adi lo le. Iki lo. Gak kaya ta. Hey, wae, wae. Senajan ora mesra. Hey!
Oh, ah, oh, ah, oh, ah.
Sajak serapat iki yuk. Ayo lo nyambat iki lo buat